Bismillahirrahmanirrahim. Al-kalimah nggih. Al-kalimatu taiki kilah perkataan. Allati ya kalimah. Wa'adna kamu janji sapa ingsun berjanji an-nakhtimah. Yen to mungkasi sapa ingsun. Biha kelawan kalimah tanati hadal fasla ing iki kilah fasale salat Jumat naklan hale menyalin an majallatil Islam saking surat kabar Islam atau majalah Islam as-sadirati kang terbit fi yaumil Jumat ing dalem dina Jumat songo berarti tanggal songo min Rabiul Akhir sanging bulan Rabiul Akhir sanah tahun 1356 Hijriah li fadilati maulana ya karangane wong ingkang banget utama rupane bendera kita Asy-Syaikh ya rupane Syekh Guru Besar Al-Azami radhiyallahu anhu biikhtisarin kelawan sering kesungkin wingi-wingi ning bab salat Jumat niku putrane pengarang Syekh sing aran putrane sing aran Tanbul Qulub niki jenenge sinten ya wis lali nggih wis ben lali wae ning kula mbong kelingan anak putrane ngoten niku kan menjanjikan nanti akan dibahas tentang sholat duhur setelah sholat Jumat. Badeni napa sakwise sholat Jumat terus nglakoni sholat duhur menurut Syafi'iyah. Ngoten wingi kan pun sedikit beliau terangkan. Dan niki keterangan beliau kemudian beliau lengkapi dalam akhir pasal sholat Jumat ini. Sholatul Zuhri utai iki nerangke salat zuhur ba'dal Jumati dalam sakwise salat Jumat. Mungkin nek ning kene kaget wis bar salat Jumat kok cek salat zuhur. Tapi nanti kan ada perkara-perkara sing barengi atau perkara sing napa awake dhewe kok mengambil sikap kayak demikian. Hal ma ana ta utawi lelakon salat. Hal ma ana ta utawi lelakon salat joko marani barang. Jadi kita mengartikan kita harus main juga logika kita nih. Harus pandai membaca siakul kalam sebelum dan sesudahnya. Nek maka artinya barang ya ora bakalan paham. Hal ma ana toh utawi lelakon salat kang nglakoni salat. Kok iso dimaknani ngono karena ini mau membahas tentang salat zuhur setelah salat Jumat ngono ya. I'tadahu kang biasaake ilma sapa asy-Syafi'iyatu madhab Syafi'i min salati dhuhri nyatane saking lakoni salat zuhur. Nah, kita mulai ngelakuin hal melakukan salat karena bayani badal min bayaniyah dari salatin zuhri. Ba'dal Jum'ati kang dalam sakwise salat Jumat jamaatan hale berjamaah fil masjidi kang ana ing dalam masjid. Fil barati dalam kampung. Allati yo kampung. Taat dadas kang akeh fihi ing dalem allati apa al-jumu'u pira-pira Jumatan. Ini seringkali terjadi sekarang karena sekarang masjid semakin banyak. Itu kadang-kadang satu kampung sampai berapa masjid. Enten sak RT per RT di masjid. Nah ini cocok dengan kahanan sing niki. Wajuilah lan ora dingerteni apa asabika tu Jumatan kang luwih dhisik dilakoni. Salat Jumat kang luwih dhisik dilakoni minha saking
sholat duhur, minha saking sholat duhur, minha saking sholat Jumat, minha saking piro-piro Jumu'ah, sholat Jumat. Ikdamu ala ikdamun iku arah ngelakoni, iku sama saja melakukan cara bahasa Indonesia ini. Ala ibadatin ing atase ngibadah batilatin kang ora bener. Au tafri'un utawa perkembang. Ala qaulin ing atase pendapat dhaifin kang lemah. Fil madhabi kang ana ing dalam madhab Syafi'i. Istada kang kuat apa dha'fuhu apese kaul. Layasyu kang rasa apa ayul tafa yen to diperhatekake. Layasyu kang ora bener apa ayul tafa yen to diperhatekake apa ilaikul. Au bid'atun kang lakoni bid'ah mungkaratun kang diingkari. Harus dicela, harus dihindari. Yunha kang den cegah apa anha bid'ah mungkar. Wa yushaddadu lan bakal ditimpa malapetaka, dikenali bencana atau ditimpa bencana atau malapetaka. Sapa ala fa'iliha wong sing lakoni bid'ah mungkarah. Hal ma iktadahu Syafi'iyah min sholati dhuhri ba'dal jum'ah jama'atan fil masjid fil baladi alladhi ta'addadat bil jum'ah. Bukankah kebiasaan sholat yang dilakukan, bukankah kebiasaan sholat duhur setelah sholat Jumat yang dilakukan oleh madhab Syafi'i seraya dengan berjamaah yang dilakukan dalam masjid di dalam satu kampung, di mana di kampung tersebut banyak terdiri Jumatan di ono ini kan ajaran ini ono satu kampung ono Jumatan luwih saka siji ana wonten niku niku sing sah Jumatan sing di lisi nek bareng rak sah kabeh. Saiki nek ora ngerti dingerteni dhisik-dhisik. Akhirnya cara wingi sak kampung kon salat dhuwur meneh. Dan ini sekarang ada kasus. Seandainya di dalam satu kampung ini ada 2 masjid katakan. Terus gawe Jumatan kabeh. Lah sing sah sing takbiratul ihram sing dhisik. Terus iki ra dingerteni juilan asabiqal minha. Tidak diketahui ini kalau aturan Syafi'i sing sah sing dhisik takbiratul ihram. Tapi ini masalahnya orang dingerteni endi sing takbiratul ihram sih. Akhirnya kan jumbo baru napa nggih tidak jelas untuk menentukan di sing sah dan tidaknya bersyafi'i. Kemudian dilakukan tetap melakukan sholat duhur setelah sholat Jumat. Dalam kasus demikian tadi ikdamun ala ibadatin batilah. Itu sama saja melaksanakan ibadah yang tidak benar. Corok wong sing ora cocok karo madzhab Syafi'i. Wis salat Jumat kok dadak salat duhur. Dengan dalih ning sak kampung ono Jumatan lebih daripada satu dan tidak diketahui mana yang lebih dahulu. Nah, ini berarti ibadah ikdamun ana ibadatin batilah. Ibadah lakoni ibadah sing gak ana tuntutane, sing gak ana tuntunane. Cara model saya kan itu ibadah yang tidak ada tuntunan. Ya itu apa kan ini berarti ibadah yang tidak ada tuntunannya. Nah, au tafri'un ala qaulin dha'if fil madhab istadda dha'fu la yasiu ayyutafata ilaihi. Atau sama saja memperkembang pendapat yang lemah yang terjadi dalam madhab yang mana kelemahan itu kuat sekali sehingga tidak dibenarkan untuk menggubrisnya. La yasil ayutafa
ilaih ora dibenerke nek bis mesti diabaikan. Seharusnya ketika ada qaul dhaif berbicara tentang huruf apa hukum niku aturan maine kan diabaikan kan ngoten. Mula temene la yasiu ayyutafata la ya. Tidak benar kalau hal-hal itu kita ikut memperhatikannya. Apa meneh melu kan wis dianggap angin lalu ae nek ana wong sing ngomong ae statemene kaya ngono kuwi. Au bid'atun munkara yunha anha atau sama saja wong sing lakoni sholat Jumat sholat duhur setelah sholat Jumat itu melakukan bid'ah munkara, bid'ah yang sama sekali tidak ada tuntunannya, bid'ah sing ora kenal ono apike, ora kenal bid'ah hasanah yunha anha, yang mana pelakunya harus dihentikan, harus dicegah. Wa yustadu ala fa'iha, dan wong sing lakoni bid'ah mungkarah sanksinya nanti akan dapat malapetaka dalam hidupnya. Uripe sabar apena. Nah, niku kan bantah wong di luar madzhab Syafi'i, bantah madzhab Syafi'i ngono ya. Wa hal ingkaru hale ana to utawi ingkar tidak percaya atau mencela ala ulaikal musallina mari mengkono wong kang padha salat zuhur sakwise salat Jumat. Sampeyan maknane nek mengkono wong kang salat tok ora paham. Salat zuhur sakwise salat Jumat. Kenali bahas salat zuhur batal Jumat. Iku minadini. Bae sampeyan nek manut nek ngarteni apa sing tak arteke insyaallah maca gampang pahami. Iku saking ajaran agama. Kayak ajaran. Nek sampeyan pemanani halin ingkar ana to ingkar ala ulai kang musallin ing antase mengkon kang salat iku minadin saing agama. Coba sampeyan paham ndak? Nak paham, tak delok utak cerdas tenan. Coba, apakah keingkaran kepada orang-orang yang salat itu bagian itu dari agama? Apa iya orang percaya karo wong sing salat itu termasuk agama? Ini orang paham. Makanya apakah karena ini kan pengingkaran wong di luar madzhab Syafi'i, apakah tidak ikutan atau orang mempercayai orang-orang yang melakukan salat duhur setelah salat Jumat sebagaimana yang dilakukan oleh madzhab Syafi'i itu bagian daripada ajaran agama? Karena apa? Itu merupakan bid'ah mungkarah, itu merupakan tafri'un ala qolido, itu merupakan iddamun ala ibadatin batil. Wa al akhta ana toh salah sapa ulama para ulama Asy-Syafi'iyah kang bermadzhab Syafi'i fil fatwa ing dalam paring fatwa bidzalika kelan kono salatul dhuhri ba'da Jumat mingkuru nyatane dari masa ke masa. Adakah ulama-ulama Syafi'iyah apa iya ulama-ulama yang bermadzhab Syafi'i itu salah dalam memberikan fatwa tentang fatwa melakukan salat zuhur setelah salat Jumat dari sekian masa ke masa, dari masa dahulu terus sampai ilaan sekarang ini? Wa khanahu lan mengkhianati ulama apa adinu adi atau kecerdasan akal. Dan mungkinkah kita sing ingkar atau mengkhianati alias tidak mengikuti akal kita atau hati kita, tidak mengikuti apa yang difatwakan oleh ulama Syafi'iyah? Wa fatahu lan napa niku wa fatahum lan ninggalake sapa hum ing ulama apa fikhu il fiqh padahal mongko kesasar sapa ulama Syafi'iyah wa adallu lan saqi sapa ulama Syafi'iyah. Dan mungkinkah ketika kita tidak mengikuti apa yang difatwakan ulama Syafi'iyah tentang sholat zuhur ba'da Jumat, itu berarti kita meninggalkan kefahaman fikih yang difariskan oleh beliau-beliau. Fadhlu wa adhlu.
Nek wis ngono berarti beliau-beliau itu sesat dan menyesatkan. Wa hal ibnul imami ana ta utawi idine imam. Pemimpin negara, pemimpin daerah depak cara ini saiki. Minggu beli hukmil hakim saking pihak hukum atau keputusan hakim. Iku yartafi'u dadi ilang bi kelana idin apa il al khilafu perselisihan. Dan mungkinkah idinnya pemimpin negara, idinnya depak yang diwakili pihak keputusan hakim idin nglakoni sholat dhuwur sakwise sholat Jumat ana ta utai idine imam mari nglakoni sholat dhuwur sakwise sholat Jumat dari perwakilan pihak hakim yang telah diputuskan oleh hakim yang tafiu binillah itu bisa menghilangkan perselisihan madhab sehingga kabeh madhab bisa nglakoni wa hal kullu masajidil qidri lan ana ta upae saben-saben masjid kang ana ing daerah lingkungan kampung iku nalas entuk apa kullu masajidil qidri hadan itta ikilah idine imam. Dan adakah masjid yang di pelosok-pelosok juga memperoleh izinnya imam untuk melakukan sholat zuhur setelah sholat Jumat sehingga mereka pun berhak untuk melakukannya? Hada utai iki pitakon dhuwur iku mau. Iku man pitakon nuridu kang ngarepake sapa ingsun anak ridho ento anak ridho ento memperlihatkan atau nunjukake sapa ingsun lahu maring ma fi kalimatina ing dalem kata-kata ingsun hadi ya iki kilah kalimatina bayanan krana rano lima alaihi ulama ulbad madhib wa mayang lima maring lelakon alaihi kang ikut pengatasi ma atau pendapat lima maring pendapat alaihi kang ikut pengatasi ma ulama ul madhab utawi napa nggih cekelane ulama madhab wa man lakon yartadi kang benerake ing ma apa dalil fi amsali hadhil masail ing dalem pira-pira sejenis itu sepadane ikilah masalah al istihadiyah kang bangsa pengerahan kemampuan untuk menggali hukum bangsa istihad bidor bin kelawan contoh minal bayan nyatai saing penjelasan ta'rifu kang ngerti hu ing bayan sapa al khasu wong-wong sing jos wong-wong sing jos khas itu yo jos akale yo jos ora lelek wala ya'lulan ora gawe ora mampu faham apa durbin wala ya'lulan ora gawe ora mampu paham tegese ora nganti anyar orang nganti ngangelake apa durbin kasiran ing wong akeh an adhanil ammah saking pira-pira pemahamane wong sing geblek wong umum niku berarti lawane khos niku jos nek umum berarti ya ora jos nah ini sampean kok sementing umum wong berarti seneng dadi wong ora jos wong khos nang jos sithik umume wong ya berarti ora wong jos jadi oke lah pertanyaan iki kan setatawene putrane pengarang Tanrul Qulubi pertanyaan orang yang ingkar terhadap madhab Syafi'iyah yang melakukan sholat zuhur setelah sholat Jumat sebagaimana pertanyaan-pertanyaan di atas tadi man itu an-na'ridana fi kalimatin hada
Itu adalah pertanyaan yang ingin saya perlihatkan, ingin saya bongkar, ingin saya lawan melalui kata-kataku ini. Bayar lima alaihi ulama al-madhab wa bayar tadi dari fi amsali hadil masail al-istiyahiyah. Seraya menerangkan terhadap amalan-amalan yang sudah dilakukan oleh ulama-ulama madhab dan sesuai dengan dalil sebagaimana perumpamaan masalah istihadiyah bidarbin minal bayan ta'riful khas wa la ya'lu katsiran an adanil amah, dengan contoh yang dapat contoh yang jelas sehingga bisa diketahui oleh orang-orang yang jos dan tidak membuat sukar pemahamannya orang terhadap pemahamannya orang-orang sing ora jos. Sing pinter ya paham, sing ora pinter ya iso memahami. Diredaksinya mudah. Wallahu ta'ala iku al-mas'ulu zat sing disuni. Ayasma ayat tumpulake sapa Allah kalimat ummati ing kata-katane kesepakatan umat. Alal huda sesuai petunjuk atau hidayah Allah. Allah lah tempat kita meminta agar Allah menyatukan kata-kata kesepakatan umat ini sesuai dengan hidayahnya. Jadi kobin iso saling sadar dan menyadari, saling mengerti, mencari titik temu. Andai kata terjadi perdebatan di itlaqil haq, itu harapannya niki putrane sing aran Tanwirul Qulub. Kasuro akeh apa al-jadalu perdebatan biadi masalah dalam ikilah masalah sholat duhur ba'dal Jumat. Tambahi ngono, nek ora tambahi tambahan. Biadi masalah apa ya? Nek iki yang ndak cerdas ndak bisa nyambung krono lah ngono to iki. Biadi masalah dalam ikilah masalah sholat duhur ba'dal Jumat. Ya wis tinggal gak cek ora paham ngerti. Qadiman ing dalam zaman dhisik al hadisan atau zaman saiki. Saiki berarti zamane napa pengarang niki. Kalau sekarang yang baca berarti zaman sekarang ini masih selalu terjadi perdebatan. Dari dulu sampai sekarang itu perdebatan sengit, perdebatan panas menyikapi hari ini, menyikapi sholat Jumat, sholat duhur setelah sholat Jumat dan jane piye hukume. Sah apa ora sholat duhur, sah apa ora sholat Jumat. Ini sampai detik ini masih terjadi perdebatan. Hatta alafa sehingga ngarang sapa kabiru Syafi'iyah, pentol-pentolane madhab Syafi'i. Cara bahasane saiki pentolan kaliber nggih. Ulama kaliber madhab Syafi'i. Ar-rasaila ing pira-pira risalah. Risalah niku lembaran-lembaran kecil. Cara saiki kitab sidan cilik niku nggih. Al-mutamimah kan apik atau bermanfaat raddan karena mematahkan alaman ing atase pemikiran wong angkara kang ingkar supeman tidak percaya ala Syafi'iyati ing atase ulama madhab Syafi'iyah salat dhuhri ing oleh lakoni salat dhuhur jamaatan hal berjamaah ba'da Jum'ati ing dalam sause salat Jumat. Al-muta'addidati kang akeh terjadi apa salat Jumat fil baladi ing dalam kampung al-wahidi kang siji. Karena perdebatan untuk menyikapi salat duhur setelah salat Jumat ini terus berlangsung sampai detik ini, maka ulama-ulama kalibernya madhab Syafi'i mengarang risalah-risalah, kitab-kitab kecil yang amat baik dan bermanfaat karena untuk mematahkan jalan pikirannya orang yang tidak mau mengakui madhab Syafi'i terkait dengan salat duhur ba'da Jumat di dalam satu kampung, yang mana di kampung itu telah dilakukan Jumatan yang lebih daripada satu.
Kalau sudah demikian fa'adana mengkonerana sapa ula ikal afal dulu mengkono wong sing utama anna hadzal amal utama tegese dari napa madhab akabiru Syafi'iyah anna hadzal amal ing sak temene ikilah ngelakoni napa salat Jumat salat zuhur sausé salat Jumat tambahi nek kata tambir apa anna hadzal amal ing sak temene ikilah nglakoni salat zuhur sausé salat Jumat iku qurbatun iku ngibadah kanggo nyedak maring Gusti Allah min afdhalil qurubi nyatane sang luwe utamane memarep dhateng Allah fil madhab kang diajarake ing dalam madhab Syafi'i. Fa inna rasatune hadal amal iku dair berputar mubeng bena wajib ing dalam antara wajib hukum wajib au mandubin utawa hukum sunah ala hasbi ikhtilafil ahwal menurut perbedaannya keadaan alati yo keadaan ahwal sanas rohuha kang bakal rangke supaya sun ing alati fi hadil muqabalati ing dalam ikilah lembaran bihaulillah kelawan kekuasaanipun Allah fa'bana ulaikal fa'afadin. Oleh sebab itu ulama-ulama kalibre madhab Syafi'i yang sedemikian utama tadi menerangkan bi keterangan anna hadzal amala qurbatu min afdhalil qurubi fil madhab bahwasanya melakukan salat zuhur setelah salat Jumat itu menjadi ibadah yang dapat mendekatkan diri kepada Allah dari bahkan menjadi afdhalul qurub jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah yang paling utama. Kok iso ngono, kok iso dadi amrul qurub fa innahu dairun baina wajib au mandub ala hasbi ikhtilafil ahwa. Karena melakukan salat zuhur setelah salat Jumat niku hukume berputar antara wajib dan sunnah sesuai dengan keadaan. Keadaane piye? Nek salat zuhur Jumat sah, salat Jumat jelas sah. Nglakoni salat zuhur niku sunah kan ngoten to nggih. Pelajaran wingi lho ya. Niki madzhab Syafi'i rasa kumun. Dene durung ngaji iki ya tetep gumun. Nek wis salat Jumat jelas salat Jumat sah. Nglakoni salat zuhur hukume sunah. Wingi dibuka meneh. Tapi nek salat Jumat ora sah, nglakoni salat Jumat apa? Wajib. Mula li fa innahu dairun baina wajib au mandub al hasbi tilafil ahwal. Jadi hukum melakukan salat zuhur setelah salat Jumat niku hukume nek ora sunah ya wajib sesuai dengan keadaan. Mesti keadaan nek salat Jumat sah, maka setelah salat Jumat disunahkan lakoni salat zuhur. Indah Syafi'iyah nek salat Jumat rasa setelah salat Jumat diwajibkan salat zuhur. Ya. Dari itu maka nglakoni salat zuhur setelah salat Jumat niki merupakan qurbatun min afdhalil qurub fil madhab Syafi'i. Wa atalu lan dawaake sapa wong sing utama mau kaliber Syafi'iyah an-nafsa ing pendapat rahimahum muga-muga melasihum ing akabir sapa Allah Gusti Allah wa hafidhan jaga sapa Allah al-baqiyata ing sisane pendapat al-baqiyata kang langgeng sampai sekarang atau bertahan. Para ulama-ulama kaliberi madhab Syafi'i itu atau nafsa pendapat ini terus diperpanjang, ditelisik terus demikian rupa kira-kira kuat apa orang dan ini bener apa orang juga. Wa hafidhu al-baqiyah al-baqi dan pendapat itu berlangsung bertahan terus sampai sekarang
minhum iku setengah saking ulama akabir Syafi'iyah fi annal ingkar ing dalem sak temene ngingkari ala nasi ing atase menungso fi annal ingkara ing dalem sak temene kula ngingkari ala nasi mari menungso kang ngingkari madhab Syafi'i fi hadal amri ing dalem fi hadal amri niku sampeyan tambahi fi annal ingkar ing dalem sak temene ngingkari anasi maring menungso sing ngingkari madzhab Syafi'i tentang lakoni salat zuhur ba'da Jumat. Wis maknane dawa ora apa-apa, penting paham. Fi hadal amri ing dalem iki kira salat zuhur ba'da Jumat wa ya ingkar iku al-jadiru patut bi ayyum karaklan yen to diingkari sapa apa ingkar. Dadi ngeten. Wah, niki akhirnya pendapat yang bertahan yang bertahan sampai sekarang yang seharusnya kita pakai annal ingkar ala nas fi hadal amri wa al-jadiru bi ayyum karak. Niki kita pertahankan sampai sekarang. Bahwasanya mengingkari kepada orang-orang ya di luar madzhab Syafi'i yang mencela tadi ya, mencela madzhab Syafi'i sing nglakoni salat zuhur sawise salat Jumat. Bahwasanya mengingkari mereka. Nah, fil hadal amri anal ingkara ala nasi fi hadal amri, bahwasanya pengingkaran orang-orang di luar madzhab Syafi'i tentang sholat zuhur setelah sholat Jumat, mengingkari mereka huwa al-jadir, itu pantas juga untuk diingkari. Mereka ingkar kepada awak ini gentenan ingkar kepada mereka, paham tak? Mereka di luar Syafi'i kan tak percaya ingkar karo madzhab Syafi'i. Nek madzhab Syafi'i lakoni sholat zuhur sampai sholat Jumat, kita balas mereka. Kita balas mengingkari mereka. Soalnya kita tidak mengingkari mereka, berarti kita melu pendapat mereka. Dia melakukan sholat dulu batal Jumat. Ini mboten salah. Mereka ingkar, oke kita balas ingkar. Jadi ngeten. Mereka berbuat jelek, kita gempur genteng. Mereka ngejak perang, kita layani nopo perang. Dan wal musanne hale utawi wong sing berbuat kejelekan. Min ahli ilmi nyatane wong sing duweni ilmu al muhtadina ing atase wong kang padha ngati-ngati sing madzhab Syafi'i lidini amin ahli ilmu sanek niku di luar madzhab Syafi'i dalam konteks ini al muhtadina ing atase wong kang padha ati-ati alias sing madzhab Syafi'i lidini maring agama muhtadin bihadal fi'la lawan bihadal fi'liklan ikilah lakoni salat zuhur ba'da Jumat wa ya musanne iku al haqiqu patut ayusna ayen to digawe Allah sapa ali musanne. Nah, orang-orang yang telah menyerang kita dengan dalih iku mau ya, niki kita dalil umum. Kita sudah berhati-hati untuk mengamalkan agama dengan melakukan sholat zuhur sausé sholat Jumat dengan perincian ini sehingga hukumnya era wajib mandub. Niku mereka malah hasud, mereka malah menyerang kita. Oke lah. Wa al haqiq ayusna alaih. Mereka pun berhak untuk kita serang gantian. Kita gebur perang dari. Wa yulamu lan diwadu sumusane asyadal laum kelawan bangete celaan. Dan mereka berhak untuk kita celah habis-habisan. Wa kurulan bakal nutur sopeng sun mimbeni ulai ikal afadili in saking ing dalam antaranya mengkono sing ulama-ulama sing utama al-alamati kabar alimi al-muhaqqiqi kang nyataaken masalah sak dalile. Setiap masalah dia iso dalil tur bener dalil. Nah, iki wong dalil salah dalile oke. Kamari ulama Syafi'iyah kang dadi rembulane ulama-ulama madzhab Syafi'i. Fi zamanihi ing dalem zamane alama al-muhaqqiq
Asyekh kang dadi guru besar ing dalam agama Islam. Aliyan Syekh Ali Asy-Syabramilisi muhsi Syarhir Romli kang nyarai Sarai Imam Romli al-Mizhaz ing atase kitab Minhaj. Dan saya akan menerangkan dari sekian ulama-ulama kalibernya mazhab Syafi'i. Cuma saya ingin menerangkan ulama-ulama yang paling terkemuka di antara beliau-beliau yang menjadi laksana rembulannya ulama mazhab Syafi'i di zamannya itu Syekh Ali Asy-Syabramilisi itu terkenal yang telah mensyarahi syarahnya Imam Romli ya, atas kitab Minhaj. Ini jadi belum masuk pembicaraan baru mukadimah majalah ini sih lagi. Semoga-moga manfaat barokah. Al-Fatihah.